ini jangan berita Mas Pur, siap. Ya siap, mantul lagi Mas Pur. Mas Pur. Aman berdiri Mas Pur.
Cacile koyo masang sapi ya.
Kita belum masuk birit. Ayo birit. Biar merokok.
apa malah macan bariku. Kok. Apa? Aduh, lah kamu nanya. Tak kembali kau cintaku. Oke. Aku malah urung aku nyusik. Bapak, mana kena bos mana bapak? Mario. Iya, Le. Kok. Wes tahu lo. Wes. Kok. Analas caciraan nger jebul kowe sing ganggu gawe topo brata kowe urung nganti buntas anggonku topo panas ana ing kandhaku aku cugar kudu nguntal sapa sing jugarake aku. Kelakon kontol malang begus. Asik lah.
apa ya Mas ya? Jare yen ana sorot-sorot kuwi sing kowe sing apa? Kowe karo aku ning kene kuwi ditakake kok nglipur. Nek aku yo ora ngerti iki ana acara apa, kuwi gawe aku ora ngerti. Ana acara kedoprak, Wajan rata-rata iki. Wong wedok kok pipis sembarangan. lego Mas lego. Lego kowe. Kasihan lah. Iki jane pipis apa koli to? Iki ngono ya, dua fungsi lho Mas. Ngono. Apa dik? Iku nek dumetan lari mesti nyuruh aku. Ya Allah. Iki acara apa dik? Iki ngono mau awan ono rame-rame. Oh. Ono cucu lampain Nasapawi. Masa? Ngono di SMS. Nih. Jane di WC di WC apa? Iku lho di SMS lho SMS. Lah, ya itu. Ya. Wah. Oke lho Mas, acara ini mau mantu. Apa dik? Mantu. Ngono Mas. Terus iki mau adine terus numpak jalan karo numpak mano. Ngono lho Mas. Mas Eka. Sing lagi ana sapa dik? Sing kagungan kersa. Sapa yang mau lari aku? Sapa ya? Beka. Lari Mas. Kira iki masyarakat di kene wis ngerti apa dulu. Ngobrol kene opo padone. Nek kene iki ketoprak kene iki padha karo ketoprak sedulure dhewe. Kok ora dibayar ya ora apa. Iki lho Mas Pur. Masyarakat dusun Kalor kuwi wis padha bisa. Wes Yen paham. ketoprak bakaran iki dina pimpinane wis kaleh. Saiki sapa pas pimpinane? Nek bisa Bapak Kabusu Tresno Mas. Lah nek saiki dik Nek saiki yo putrane no. sapa? Bapak Redi Sujojo. Karo Mbak Yatos. Bacaku paut itu Mas ya. Keting aku. Jadi ketopraknya ora tang saya elek nek malah tang saya apik. Waduh. Iki nek bintang tamu kowe karo aku. Oh, layak. Kowe karo anu nek papan kene kuwi kon nglipur. Ora mau nglipur tok. Iya piye? Kon tunggake sak bubare nang ketoprak cahya mudhun. Sing kandungan kersa uga sing Iya. Panjang umur. Akeh rezekine ados sengkala. Ora iki piye? Piye? Iki piye ora apa. Ora apa. Keting aku. Oh ya, Masalah ora bingung golek kaitan ngomong. ini. Mas, perkara gatel panas semu. Apa kau ragus? Ini wis resiko kerja. Kau mau ragus kok gatel? Ini tak koreksi. Aduh, ning gatel iki beda. Gatel yang di. Apa? Apa? Ya Allah Gusti. Niki pakai kerdus ngono mau dijupuk kabeh. Sik. Nek iki mau sing ngarep. Iki lho ngomong bokonge Bu ya. Oh. Bokong iki apa nih? Iki sak. Dienggo
wadah makan wedhus nek ngono. Apa nih? Jare ana maling, tapi malingnya aneh. Maling apa? Ora maling motor. Yo. Ora maling TV. Maling bojo. Ora. Maling apa? Malingnya maling daster rek jurengan. Maling daster. Maling daster. Rupane apa? Ngorek ngorek ireng. Yo, iko. Lorek. Daster kok. Jaket ya. Di mak. Iki lho duit. Ketek. Apa meneh? Ini sih. Urus. Ibu, bukan kasus apa lagi? Golek sing duwe. Cepet. Ki dasternya mboke Ayo. asa iki mau. Jadi bareng cepat. Melu sapa? Kok kenoprane kene kok melu-melu wae. Lalu kaya nuntut barang. Aku nuntut belajar iki apa lek? Apa kok iki? Aku malu ya. Mana pindi? Aku mau nonton.
suwarga kabeh ya, Cang. Bakre, pancen umur ki bakre. Pancen kok nangone ora mencalat iki piye ta, Cang? Mas, panjang umur nih mas, rezeki lancar. Mas Por ini, bos madu, Mas Por. Mas Por, Mas Por, matur nuwun, maju cal, Mas Por. Oke, Mas Por, siap. Makan berdiri tidak mereka Mas Por, siap. Oke, siap. Matur nuwun ke Mas Por. Mas Por. Aman berdiri Mas Por. Ya. Iki ayam berdiri. Matur suwun Mas ya. Balisa. Matur nuwun. Bangun. Waduh, kacau iki tol waca. Wis kabeh tol. Mas Nur. Waca iki goblok. Kesel aku ngelak. Pocong goblok. Mah. Aku pengen action sih. Mah. Iya mas. Gede ngomel aja nih ya. Goblok. Ayangku, udah lari kayaknya. Ayo Ding. Ya kok saya lo. Aku taruh nasi situ. Atas. Oke, bar. Kuntilanake ngamuk bar. Ora jadi kuntilanak kajet blas apa. Aku wis tambah saweran ndak mulai. Laku. Ora apa-apa ngene bambu ora kok. Pak, aku nek sekat nek kalau bensin ora mulai. Ora gelem. Pak, aja kok. Terus gratis yang makan bareng mulai bareng. Yo, yang muda. Enggak, mau besok play. Enggak. Barang sudah makan bareng sama. Bar, wes. Ajur, bar. Rupanya kau berbentuk tawon. Aduh. Iki wae gugucekan sawetare sing Bapak Ibu. Menika namung panglipur panjenengan sedaya. Terus sepatus betul tegang jenengan. Iki wae nggih bakaran iki wae das anake. Sing taun arep tambah meleh nggih. Nggih ngeten mawon. Keluarga ageng menika cahya muda ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum